Salam para sedherek ingkang kinasih, sugeng pepanggihan malih kalian kula Pendeta Hari Susanto. Ing wekdal menika kita badhe ngrembak dawuh pangandikanipun Gusti Yesus Kristus. Sumangga saderengipun kita midhangetaken lan ngrembak dawuh pangandikanipun Gusti Yesus sami ndedonga. Sumangga ndedonga. Gusti Allah wonten ing swarga, kawula ngaturaken panuwun krana ing wekdal menika kawula saged ngginakaken wekdal kawula kagem nyinau dawuh pangandika Paduka. Mugi Paduka paring Roh Suci, paring pepadang, paring kegiatan supados kawula saged mangertosi lan kawula saged ngestokaken dawuh pangandika Paduka wonten ing pigesangan kawula. Ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula sampun ndedonga. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, ing wekdal menika kita sampun dumugi wonten ing piwucal kaping 6 nganti ira-irahan percaya marang Gusti Yesus Kristus. Kita sakmenika taksih ngrembak saking kitab Filipi, nggih menika seratipun Paulus dumateng jemaatipun ingkang wonten ing Filipi. Menapa ingkang dipun pesenaken dumateng kita sedaya ing wekdal menika minangka ayat natsipun nggih menika kapendet saking Filipi pasal 3 ayatipun 11 ngantos 11 mekaten dawuhipun Gusti, mung saperkara sing tak kudi ya kuwi kepriye bisaku wanuh karo Sang Kristus lan ngrasakake pangwasane wungune saka ing sedo sarta nderek ngalami sangsara lan sedane supaya wekasane aku uga katangekake saka ing pati. Para sedherek ingkang kinasih, menapa ingkang dados pesen utawi warta ingkang sampun dipun kentunaken dening Paulus dumateng jemaatipun nggih menika bab kabingahan ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Para sedherek ingkang kinasih, anggen kita nderek Gusti Yesus menika krana kita pitados lan kita anggadhahi pangarep-arep bilih gesang kita menika badhe dipun berkahi lan langkung-langkung malih kita badhe dipun paringi kawilujengan gesang langgeng wonten ing kraton swarga. Pramila ing gesang kita sadinten-dinten, pramila kita kedah nunjukaken bilih kita menika umatipun Gusti Yesus Kristus ingkang sampun dipun berkahi, ingkang sampun dipun tresnani, ingkang sampun dipun paringi sedaya perkawis-perkawis ingkang sae dening Gusti Yesus Kristus. Pramila gesang kita kedah kebak ing kabingahan. Ingkang kaping kalih nggih menika kita saged nyinau saking gesangipun Paulus bab kawilujengan lan kapitadosanipun dumateng Gusti Allah. Senaosa ing wanci ingkang kapengker Paulus menika nggih menika priyantun ingkang sejatosipun sampun sampurna anggenipun gesang ingkang saleh ingkang sae miturut hukumipun tiyang Israel utawi hukum Taurat. Paulus menika sampun dipun sunat ing dinten ingkang kaping 8 kados dene ingkang dipun tuntut dening hukum Taurat. Lan boten namung niku kemawon, Paulus menika tiyang Yahudi asli lan piyambakipun menika guru Taurat. Nggih menika tiyang ingkang nguwaosi sedaya pekawis utawi piwucal-piwucal bab hukum Taurat. Nanging menika sedaya wau boten saged ndugekaken kawilujengan dumateng Paulus. Pramila Gusti Allah utawi Gusti Yesus lajeng nimbali Paulus lan Paulus menika lajeng pitados dumateng Gusti Allah. Menawi kita waos wonten ing kitab Filipi pasal 3 ayatipun ingkang kaping 7, nanging kabeh perkara sing dek biyen tak anggap maedai mau saiki kaanggep mitunani merga Sang Kristus. Sedaya perkawis ingkang saderengipun menika kagem Paulus menika maedai migunani. Menawi kita mangertosi bilih piyambakipun menika anggadhahi kesempatan-kesempatan dados
tiyang ingkang ageng krana piyambakipun menika tiyang ingkang berpendidikan ingkang dipun dukung piyambakipun ugi saking golongan Yahudi ingkang terpandang. Nika kala wau dipun anggap dening Paulus sakmenika kerugian, mitunani, mboten nguntungaken. Lan menapa ingkang dipun anggap keuntungan dening Paulus nggih menika anggenipun piyambakipun tepang lan nderek dumateng Gusti Yesus Kristus. Sedaya perkawis-perkawis wonten ing donya ingkang miturut tiyang kathah menika maedhai migunani. Menika miturut Paulus menawi mboten gesang ing dalemanipun Gusti Yesus, menawi mboten gesang nderek dumateng Gusti Yesus, sedaya menika kala wau mboten maedhai. Lan piwucal ingkang saklajengipun nggih menika bab iman lan kapitadosan dumateng Sang Kristus. Paulus menika paring pesen utawi paring pesan dumateng sedaya umatipun Gusti, khususipun ing rikala semanten dumateng jemaat ing Filipi, supados ing gesangipun menika saged ningali katuladanipun Gusti Yesus Kristus. Paulus ingkang saderengipun menika nalika tepang nalika pepanggihan kali Gusti Yesus Kristus menika ngalami dados wuta, mboten saged ningali. Paulus saderengipun menika mboten saged ningali kabecikan, mboten saged ningali kamulyanipun Gusti Yesus Kristus, mboten saged ningali kaleresan. Menika anggenipun piyambakipun wuta menika nggambaraken bilih anggenipun anggadhahi sedaya perkawis wonten ing donya menika, gelaripun, pendidikanipun, kekayaanipun menika tegesipun bilih piyambakipun menika mboten saged ningali senaosa piyambakipun mangertosi sedaya ilmu, nanging piyambakipun wuta dumateng kamulyanipun Gusti Allah. Lan sasampunipun pepanggihan kalih Gusti Yesus, piyambakipun saged ningali kanthi cetha sinten Gusti Yesus menika, sinten Gusti Allah menika, lan piyambakipun lajeng dipun timbali supados dados pandheripun Gusti Yesus. Pesen ingkang sanesipun nggih menika supados kita menika tepang kanthi cetha dumateng Gusti Yesus. Sasampunipun Paulus menika mripatipun dipun buka dening Gusti Yesus, piyambakipun tepang kanthi sanget sinten Gusti Yesus menika. Lan kagem kita sedaya, kita ugi dipun timbali lan kita kedah nyenyuwun supados Gusti Yesus ugi mbuka ugi mbikak mripat kita, paningal kita, supados kita saged ningali kamulyanipun Gusti, supados kita saged mbentenaken menapa ingkang leres lan boten leres, menapa ingkang sae lan ingkang boten sae, menapa ingkang dipun kersakaken dening Gusti lan menapa ingkang boten dipun kersakaken dening Gusti. Pesen ingkang salajengipun nggih menika supados kita lumampah malah melayu anggenipun kita nguber dumateng tujuan-tujuan kita. Lan menapa ingkang dados tujuan-tujuan kita? Menawi kita waos wonten ing kitab Filipi pasal 3 ayat 11. Dadine aku melayu ngener marang tujuanku supaya oleh ganjaran mau, ya kuwi timbalane Gusti Allah urip anyar sing dicadangake lantaran Sang Kristus Yesus. Menika ingkang dipun uber dening Paulus anggenipun melayu nguber supados piyambakipun pikantuk ganjaran. Nggih menika katimbalan dening Gusti Yesus Kristus, urip anyar lan gesangipun menika tansah diberkahi dening Gusti Allah. Senaosa Paulus anggenipun ngayahi tugas leladosan menika nggadahi kathah rintangan, tantangan, pacoben utawi kasisahan, nanging
gesangipun kebak katentreman. Wonten ing batosipun menika wonten tentrem rahayu. Krana piyambakipun pitados bilih mangke sasampunipun Paulus menika ngrampungaken ayahan peladosan wonten ing alam donya menika. Piyambakipun badhe pikantuk upah ingkang mulya ingkang sampun dipun sediakaken dening Gusti Yesus piyambak. Lan ingkang kaping pungkasan menapa ingkang dados penerapan kagem piwucal kita sakmenika. Nggih menika ingkang sepidah kita kedah nampeni kabingahan saking Gusti Yesus Kristus. Gusti Yesus sampun berkahi kita, Gusti Yesus sampun nimbali kita, Gusti Yesus sampun paring kawilujengan dumateng kita. Pramila kita kedah nampeni kabingahan menika wonten ing gesang kita. Ingkang kaping kalih nggih menika kita kedah pitados lan nderek dumateng Gusti Yesus Kristus. Kados dene Paulus saderengipun pitados dumateng Gusti piyambakipun dados panganiaya. Panganiaya dumateng tiang-tiang ingkang pitados dumateng Gusti Yesus, nanging sasampunipun piyambakipun tepang pepanggihan kali Gusti Yesus Kristus, piyambakipun dados pandherekipun Gusti ingkang setya. Piyambakipun pitados sanget bilih Gusti Yesus menika Gusti Allah ingkang sampun dados manungsa supados saged nyelametaken sedaya manungsa. Ingkang kaping 3, menapa penerapan ingkang kedah kita tindakaken wonten ing pisangan kita, nggih menika kita kedah bertumbuh, kedah tuwuh anggenipun kita mengenal utawi tepang dumateng Gusti Allah. Anggenipun kita nindakaken gesang kekristenan kita menika kedah tuwuh, kedah bertumbuh. Lan ingkang kapungkasan nggih menika gesang kita kedah ngluhuraken Gusti Yesus Kristus. Krana kita sampun dipun slametaken. Kita menika tiyang ingkang kebak ing dosa, kedahipun menika dipun aniaya lan dipun ukum pati. Nanging Gusti Yesus sampun paringi gesang langgeng dumateng kita. Pramila gesang kita kedah mulyakaken dumateng Gusti Allah. Kita kedah ngluhuraken dumateng asmanipun Gusti Yesus Kristus. Mekaten ingkang dados piwucal kita saking piwucal sekolah sahabat kaping 6 ing wekdal menika. Sumangga kita pungkasi kanthi pandonga. Duh Gusti Allah Rama kawula ngaturaken panuwun krana ing wekdal menika kawula sampun diberkahi dening Gusti Yesus Kristus, dipun paringi kawilujengan lan kawula sampun dipun angkat dados putra-putranipun swarga. Mugi paduka paring Roh Suci lan nuntun gesang kawula supados kawula menika dados saksi-saksi paduka wonten ing alam donya menika. Mekaten Duh Gusti panyuwun kawula sedaya kawula aturaken kanthi pitados ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Mekaten para sedherek ingkang kinasih, sugeng pepanggihan malih ing sanes wekdal Gusti Yesus berkahi.